Spesial kagem tamu undangan. Niki enake diaturi ndandut napa campur sari? Ndandut napa campur sari, Bu? Ndandut ben ra ngantuk ya. Mas Wiroto sih pinarak ora? Jaluk liwung kok tak aturane. Kan mongko aku gak tau nyanyi lho, Mas. Lah aku wis omong suaraku apik ora nggo nyanyi. Nggo apa? Adan. Lah tau adan. Gung. Lah kok apik? Lah wong aku anggere apik adan dipenging modin. Kabeh apik ndur apik adan. Aku percaya nek kowe adan suaramu apik. Ning luwih apik kowe nek gak adan kuwi ora padha karo ngenyek. Iya. Napa Mas? Cepet cek. Perjuangan dan doa. Ketake sing Pak iki kok ngobet jaluk lagu. Ya wis dituruti Mas ben lega penggali. Wis tak kei perjuangan dan doa kowe bentuk bojone ya. Perjuangan dan doa. Kesuwen oleh nduduk mulane ngantek tak yangan. 2012 rek. 2022 kok. Dadi duda nganti tumeka iki lagi 3 tahun. Selikur apa likur? 22. 2012 nggih. Niku wau berjagongan kalih kula piye lah. Bos carane iso entuk bojo kaya kowe. Carane mblubah. Yo. Nggih. Ndekne yo ngerti bos njaluk lagu iku. Akan berjuang dan berdoa. Semoga mendapatkan istri yang sakinah mawaddah. Oke. Berakit-rakit tahu. Kayak mau ya, Mbah. Yuk, Nang perjuangan dan doa. Dulurku lanang Pripun? ngopeni wedhus. Lah turu. Drijine dicokot wedhus. Lah ngono wedhuse terus dimbarno. Nganti saiki ora dipakani. Mbok siksa. Ya sesuk tak gawane nek. Perjuangan dan doa bersama New Sodagol RHS Production. Zaman dan cepet. Ayo Bang. Berakit-rakit dahulu, berenang ke tepian, sakit-sakit dahulu, susah-susah dahulu, baru kemudian bersenang-senang. Pahit rasanya padu, manis rasanya gula, sakit-sakit dahulu, susah-susah dahulu, baru kemudian berbahagia. Gitaris handal kita Mr. Orjen.
jangan lupa perjuangan harus pula disertai doa. Rintangan sudah pasti ada, hadapilah semua dengan tabah juga dengan kebesaran jiwa. Pahit rasanya padu, manis rasanya gula. Seberjalan dahulu, berusaha dahulu, baru kemudian bersenang-senang. Oke, satu tembang permintaan perjuangan dan doa sudah. Ya wes. Yo kono. Wes marem. Tak tambahi siji ya, Mas. Liwung monggo yo. Monggo. Semisal kanggo dulur lanang Mas Wiroto. Selalu bahagia nggih sedayanipun. Liwung. RHS Production WLT Kacau Channel. Tapi
dua buah lagu wis tak aturi mugi karananing penggale Mas Amin. Pak. Bahagia selalu sukses nggih. Amin. Tak ngetokne lakon ande-ande. Monggo. Monggo yuk. Jebul iki ana sawijining bocah wadon sing ayu-ayu. Ya. Jenengmu sapa kowe, Nduk? Aku Kleting Ijo. Kleting ijo. Kleting abang. Kleting abang. Aku kleting biru. Kleting biru. Lah kowe iki bangsane apa? Ya, yen kowe durung ngerti aku kena diarani Yuyu Kangkang. Yuyu Kangkang. Kleting ijo, kleting abang, kleting biru. Jero omahmu ki ngendi, Nduk? Omahku dadakan. Omahmu dadakan. Ya. Kok nganti kowe tumeka ana ing Kali Brantas ki arep nyang Aku iki arep ning Karang Wurusan. arep ning Karang Wulusan. Ya. Anjur wigatimu apa? Arep munggah-munggahi. Munggah-munggahi? Ade-ade lemot. Yen ngono kowe kabeh iki isih perawan. Ya iso lho. Ngene kleting ijo, kleting biru lan kowe kleting abang. Piye Yuyu Kangkang? Mongko yen kowe bakal tumuju ana ing desa Karang Wulusan, iki kudu nyabrang Kali Brantas. Mongko iki lagi wae kaline banjir, tukang tambang ora ana sing wani nambang. Terus piye? Ngene yo Yuyu Kangkang. Piye? Apa kowe iso sabiyantu aku karo adikku iki Yuyu Kangkang? Kowe arep njaluk tulung aku supaya nyabrangke Ya lawan Yuyu kowe. Kangkang. Ora kabotan. Aku nyabrangke kowe. Aning yo kudune ana upahe. Ono pahe kita nggo duwe apa? Aku ya ora nganggo duwe, ora sangu. Simbok. Awang aku kuwi sawijining yuyu kok arep upahe dhuwit iki kanggo Ya apa? dadak. Apa? Upahe iki gampang. Pilus Gila. karo piring. Lho. Aku ya ora nganggo pilus, ora nganggo piring. Nggo wong-wong tok iki. Pilus kuwi tegese pipimu sing alus. Piring kuwi pipimu sing sairing iki lho. Dadak tegese Sing tegese kuwi ambung upahe. Iya. piye Di? Ya wis ra apa-apa sih. Lho ya kowe lagi gelem aku tak. Lho, nek ora mbok ganteng ora sida unggah-unggahi aku. Iya kari gelem to ora. Yo, gelem kowe ya. Ya, gelem. Saiki bareng wong telu ayo munggah ning cocok. Ayo, Ji. Ayo. Top, Ayo. top. Kaine mah banjir piye
iki kok mambu yadek kaya telek lentung. Lambene tapu ini Salah. Jebul ana menungso iki. Karo masamu apa karo menungso kuwi? Yen ngono kowe sing gondo bladek wajin kaya telek. Ya mambumu dhewe ya gondo amis ngono kok. Ayo salumprahe wong aku ki yuyu, gandane ngamis. Adus terus ora ambune si amis. Yen kuwi aku percaya wong wadon. Sing siji iki aku kok durung percaya kowe iki jane wong wedok apa lanang. Lah delokmu kok ngendi? Delokmu kok ngendi? Ayo tak sawang kok ngarep. Kok ngarep yo lanang kok guri ya wedok. Kaya lastri winong kowe. Konangan. Ayo yo Kakang. Jenengmu sapa, Nduk? Aku Klething Kuning. Kowe aja cedak-cedak karo aku mergo aku ora enak Mbak Yu ya. Jenengmu sapa? Aku Klething Kuning. Klething Kuning. Aku arep nyebrangi kali iki. Aku gak nyong. Klething Ganyong. Sebrangno. Moh, mau ono bocah wadon telu kengaran Klething Ijo, Klething Biru, Klething Abang. Kuwi tak sabrangke. Sedulur kuwi adikku kuwi. Iya. Tak sabrangke ning kali Brantas kene upah iki mung siji ambung. Lah saiki genten aku sabrangno. Aja ngambung liyane ambung tak weki wis. Karo pamula ambumu ora enak kowe ndang sumingkir saka papan. Lagi tenan. Mergo aku ora betah mabu ambu. Ora butuh nyabrangno. Kuning. Apa Mbak Yu? Ceketok. Yu Kakang. Piye, Kowe wis Klething? gawe gelaning atiku. Aku njaluk tulung kepengin nyebrang nang kali kene kok ora sagung nyebrangke aku. Emoh. Coba to sawang kae kali kae. Kae bak aras. Klething Kuning. Apa Yu Kakang? Mati. Lho kali Brantas banyune kok mbok asat. Mongko uripku iki ning jero banyu. Ayen kaline mbok asat apa ora aku bakal mati. Ning guri kene ana banyu. Ulo sapi nglumpuk. Ngene ya Klething Kuning. Yu Kakang. Yen aku luput njaluk pangapura karo kowe, ndak jaluk welaso karo aku. Saiki yen bakal tumuju ning Karang Wulusan, kowe bisa liwat mumpung asat, nanging mengko yen wis teko gisi ing Kali Brantas, banyu balekke ya Klething Oh, kaya Kuning. ngono ya wis ayo Mbak Yu. Ayo. Kakang, coba waspada. Ya. Jebul jalmotan kena wujud mala Klething Kuning ning nyatane tumindakmu utama. Ya, aku melok ndedonga muga-muga apa sing mbok jangka bisa kelakon Klething Kuning. Wah. Jaga gardu dhewean ora ana kancane, ora ana sing dijak omongan. Ayo, Bayu. Aku kesel Wih, Bayu. wih. Bayu. Iki sing jenenge rejeki nomplok. Kok iso rezeki nomplok? Aku iki dhewean jaga gerdu ora ana kancane, bareng aku rasan-rasan ana bocah asu-asu telu. Iya. Ayu-ayu sing tanpa cocot. Cacat. Iya tanpa cacat. Wah, sing siji. Wah.
Awakane cendek trembel-trembel coklek ora tugel. Bokonge semok. Kaya Peragawati. Sing siji lencir. Ireng manis. Nanging sok mben nak tuwa. Ilang manise kalek irenge. Oh, sampean iki ngenyek aku ta? Sing siji kaya sapi Brahma. Wah, Lah kok aku mbok padano sapi lek. ya mergo pawakanmu gedhe dhuwur, kulitmu iku kuning nemu girang. Ngono. Piye sih? Aku kleru iku bener nah. Ya Ya, aku menjabang bayi. fokus aku, Dik. Wah, teni wong. Iki ana bintang tamu bareng kok iso omong kleru iku ya kudune dibenerno kok. Malah mok mbarno. Piye sih, Dik? Kita kleru tenan. Iki perkara munggah-munggah iku lho, Mbak. Gosek tak takon. Iya lah Pak De. Jenengmu sapa jenengmu? Aku ketek abang. Sing abang. Aku kleting ijo. Sing ijo. Kowe lho. Jawab, Pak. Aku Pak De. Iya. Langsung Yupi. Wah. Wah, tekan kok. Dia Pak. Entuk birut. Langsung jupi. Kowe arep nang ndi? Arep urusan. Ning karang urusan iki lah apa? Arep urusan. Bocah lanang sing jengene Andi-andi lumuten. Andi-andi lumut. Iya. Kamangka kowe ngerti dhewe lho ya. Karang urusan teko kene iki adoh. Liwat liwat alas sing bebondotan. Kamangka ajane alas kuwi mau ana kewan sing galak. Lho, Ana macan, ana ula, ana singa, ana badak. ana garangan apa ora Pak De? Garangan iki. Kok malah aku darani garangan. Ora ya. Iki tenan kok upama kowe iki nuntuke laku. Iki bakal cilaka mergo iki surup surya. Iki wis surup lho. Upama ngene lho piye? Iki apik-apikan aten ya. Wis sawetara kowe nginep ning geduku kene. Lho entuk nginep ning kene. Entuk. Entuk. Iya. Di. Iki surup surya lho pangan macan. Monggo dipangan Kowe kepengin dipangan macan apa pengen di Ya, sampean Nah, arep kowe kepengin dipangan serigala ya? Ono serigala. Di Pak De. Digalane. Ya, kowe nginep bae ning kene. Ning ana syarate. Ada apa Pak De? Lho syarate yo. Lho. Lha kari kowe nak bacot yo kono ndang maju wadok macan kowe. Syarate siji. Ji, no, lu. Kowe iki ra yo nggawa panganan sing enak. Iki ora iso entek selawase. Rumang sanem ke ora nggawa apa-apa, kamangka kowe ngalor ngidul ya mok pentul. Wah, kowe payu Bu. Payu. Ya. Ngene lho Pak De, sing mbok maksud iki mau ngomong ngono. Alah iku lak ndone jarik lu. Apa? Lan ada Pak De. Kata. Sanjone kathok. Sampean Dik. Lah karo kowe lho. Lah kowe gelem ta ora? Nang aku mlebu pancen aku. Cedong ora iki cedong. Ya, ora cedong tapi cedong didek lho. Wis ora usah cetok mesti wis ngerti. Apa Pak? Lah aku iki prawan ora mudeng apa-apa. Ah, kok gowo ngono kok iso gelem ta ora arek kowe lho. Ora ora gelem malah cilaka. Sampean iki kok Dik. Lah iya kali kowe nek ora gelem ya aku ya tak. Iya. Ayo. Gelem. Ayo, ayo. Iku mampu kok gragas ngono. Kok gragas iku? Lah piye sampean wong siji enak. Oh, jebule.
saya iso ngamuk. Ya, kowe iki tak bonus. Lah iya piye wis? Ya Iki wis. mergo wis esuk kowe ngantuke laku Nek ngono kok tak lho. bacot ya, Dik. Ya. Biyung paring dawuh. Kok wis sawetara suwe kowe ora gelem mudhun. Jane iki ana apa? Dereng wonten titikan wanita ingkang sanget kula tresnani pamilihipun batos. Menawi sampun wonten titik wancinipun tartamtu kula nggih mandhap saking harapan paduan. Mangga. Wis tak kan aku biru iki lho. Kok bisa tak takon iki? Mbak Yu takon. Simba, piye, Dek? Napa niki leres karo urusan iki, Mbak? Ora kleru. Lah kowe iki sapa iki kok runtung-runtung wong telu? Iki kula kalian adik-adik kula, Mbak. Kula kate hijau. Kok sabar. Aku pakai biru, Mbak. Lah karep apa, Dek? Niki leres liyane Adik-adik adik-adik lumut. kula. Ya lah iki bocah. Bagus toh? Bagus. Aku karep rene iki arep gaya adik-adik. Aku Ganggai. Cocok ayu-ayu. Ya wis tak tarine anakku, lamun ditampa ya bejamu, lamun ora ditampa jolo ratimu ya. Nduk. Tak tarine. Sama sik, wis sik. Iki sapa sik? Klething ijo apa biru? Sing lemu sik. Aku sik ya, Mbak Yu. Ketapa ya Le ya? Ayu semok. Idaman iki. Jenengan ayo seneng nih bojo aku ta? Sing mbok tari sapa? Ih, Ada lumute sepanek. Yen cepi kowe. Tampa ya Ger ya. Niki klething biru. Klething biru. kenapa aku kuning biru? Kaya wis meteng ngono. Anu niki mboten meteng. Isine niki anu usus jeroan ngoten niku lho. Nggih, mangan. Dusipu ulang Kok gele kok ya ayu le. Aku kok malah bingung nganggo mic kaya wong karaoke. Biasane ngono ya, Ger. Dangu malih biyo mong. Tak dangune saiki sing abah. Iki gusti aku. Rumah malet. Iya. Putraku siati-ati lumur temuruna ana putri kang nganggai putrine sing ayu rupane klanting abang iku kang dadi arane. Ha iki malah sansaya cocok, gedhe dhuwur. Gede dhuwur semok kudune ditampa lho.
Biasane kareman kula ngeten iki. Lah mula ditampa. Kreme nyabrak. Duh biyo. Duh, tadi. Duh biyo lho karaoke tenan kok. Iki wayahe ditompong Pak. Urip Mas ya, Mas. Wis ora usah nganggo kuwi ora apa-apa. Oh lah, wis urip. Kowe kulino nyekel ngene apa ora? Kula mboten kulino. Ngono. Kula sing kulino. Duh biyong kula mboten purun. Duh biyong kula mboten purun. Kene wayayu, Klen. Yang ayu sisame siyu kang Ana wong diam Jebule mau dikakak-kakak. Lah, tak rewangi nyabrang nek ora disabrang nang ora iso tekan kene lho, Mbak. Alah. Ya, kowe karaoke genten. Iki lakone karaoke. Ayo, Mbok. Ana wae beda karo kono ya, Mbok. Heeh. Mulane dhek kaget, Mbok. Giliranku ya, Mbok. Ya tak karine ya, Nduk. Mbok wae aku ditampa ya. Putraku siadi-adi lumon tumuruna anak putri kang nganggo-nggai putrine sing ayu rupane klemping ijo iku kang dadi arane. Nah, tompo iki sing keri, ame milih sapa kowe ora mudhun-mudhun. Tak mudhun tak karaoke neh. Kowe kok ngono kowe? Duh biyong kula mboten purun. Oke, nek ora kok sapa kang ngono? Duh biyong kula mboten mudhun. Nadyan ayu sisane si padha ijo. Lanang kok pilah-pilah, Mbok. Mbok. Kowe itu ayu-ayu moro rene arep ngunggah-ngunggahi kok ora ditampa. Ya jane sing digoleki kok ya mlose lho. Lah nyatane kowe mau sisane kodho ijo. Ora kalah lho, Mbok. Ora kalah kok nyatane anakku mesti dipilih sing priwit. Ayo wis. Ora dipilih. Jane sing mau pilih iki sing ndi to, Le? Kabeh ayu-ayu kok ora kok tampa. Dereng wonten pilihan jroning batos kula. Ya apa iki ambine ora enak iki? Hah? Iki ceblokan kok kok rene. Pamer. Ki menungso apa dudu to? Yo nek awan ora menungso, nek bengi menungso. Wes sapa? Wes sapa? Rendeng ganyong. Ning ganyong lha iki. Lah rene lha apa? Arep unggah-unggah andi-andi lumut. Alah balik bae. Sing ayu-ayu telu mau lho ora ditampa. Lah kowe sing rupa kaya ngono kok ora ditampa wis balik bae. Kita unggah-unggah ora sampean kok kecocotan. Lah aku mboke jare. Aku sih mboke. Lah sing lakoni anake sampean ora sampean kok. Ngono. Dadi kowe kepengen anakku tak tari dhisik. Lah, wong Alah wis kabeh. cetok. Cetok ora ditampa. Nyecet ae aku turu-turu tak tekek sik. Ya wis ben lega atimu tak tari. Yen ora ditampa ya aja lega atimu. Nek ganyong, Mbok. Ya. Reteng bolong. Koplokno Mas Blongkrek. Koplok nang diana Mas Bongkrek. Dangdutno Mas Blongkrek. Putraku siadi-adi lumut turuna anak putri kang nganggo putrine sing ayu rupane ganyong iku kang dadi arane. Jabang bayi pola amiku lho kaya kelebon orang-orang bae. Gatel. Gatel. Selak kudu, Mbok. Nah, aja tampa ya le andi-andi lumut. Burine kok ora untu gentak juang ngono. Sak sir. Kowe dhisik ra, Le. Mau berarti pijeti ya. Aku turu digrayang kok. Pusiku kula
kula boten purun Ya, bener le cocok. isipun kula boten ngidul nadyan susane sing tukang ngegong Yadi lho. yadi Malah nek ora tak kei numpak motor diantre ra karuan. Aku bakal wus tinggal ora putah. ngebiung kamar aku ora bisa ngomong Soko ra ditampa. Soko wis bali. Lho. Bali ora. Terus. Alah-alah kowe tunggale ambune ora enak ya ora ditampa. Kok sok jamu wae rak ngono kok sok. Kawasan ki nah, Mbok. Ya wis ben lega atimu tak tarine. Iki super koplo Mas Bukrek. Ben ditampa. Putraku siandi-andi lumut tumurun anak putri kang nunggai putrine siara rupane kaki kuning iku kang dadi aja ditampa. Aku ora lila donya akhirat. Kowe ngopo ngamuk? Aku sing mboke kok. Apa pengen duwe para tuwa jahat kowe? Mangkat ditampa sesuk tak pengen mangkat nah. Tak melu kene wae. Yakin iki terakhir. Aja ngono to. Kowe kerasan ning kene piye? Kancaku akeh men aku kerasa. Ya kok kerasan. Kowe modal akeh nek kene. Nek kudu melok terus. Lagi patang dina kok modal akeh nih. Kula tampile mencobi kula tak. Aja ditampa. Aku mah. Kayaknya aja ditampa ya le. Kok nek mbok tampa aku. Kok nek mbok tampa aku mulai. Pusiku Oke. kula inggih purun Piye? Kok mbok tampa? kula purun mudhun Ade-ade lu. yang nolok menika wanita utama Ade-ade lumut. Hehehe. pripun Rupane ngono ambune ora enak kok mbok tampa piye? Menika sampun dados pilihanipun manah kula. Leting kuling kula tampi pinangka dados bojo kula. Oh iya. Diyong. Ampun ngantos kaget sak sampunipun medal punika mangkih kula walaka dumateng panjenengan. Matur nuwun sawetawis kula ngenger wonten ing ngersa panjenengan, panjenengan saestu ngugemi lan ngreksa dumateng kula. Cetanipun kula nami andi-andi lumut menika namung nylamur laku. Cetanipun kula menika putra ing Jenggala, nami kula Panji Nukertapati nggih asmara banget. Asmara bangun bali. Kowe. Lan menika kula mboten pangling. Menika wanita ing dados saraming manah kula sawetawis kula pati jalaran kula rumaos kadosan kalian si ingkang nami Kleting Kuning. Cetanipun menika garwa kula sanget kula tresnani Galuh Candra Kirana. Bangun. Apa kowe yo pangling karo aku? Kowe sapa? Aku sak tenane yo Kang Mas Muban. Sak ngun. Oh, yo iki garwaku dhewe sing mestine. Ndekne pangling. Wong ra kelingan dastre tak gawa norok-norok. Aku anggere kangen tak ambung, ora kelakon ngambung wong iki apa? Leres, panjenengan mboten pangling kalian Kakang Bansa. Bangun, tenane pancen iki bancak bojoku kok ya ora pangling ta aku sapa. Yo blas ambungmu cek ketara kok. Nggih, sameneika keluarga wonten Jenggala sampun sampe ngempal. Sawetawis ing medal punika ugi panjenengan sedaya kula boyong wonten ing praja Jenggala sawetahipun. Namahi kaharajan rahayu sak lamenipun. Monggo sami kondur wonten ing praja Jenggala. Ayo,